menerima dana kenakalan masih. Yeah.
Ora nek dhek ra iso terang ngene iki. Ora iso terang. Bapak, nanti Pak. Dari lampu, Pak. Ora mendhet sawara. Mendhet sawara. Mati kok. Dereng. Dereng banter. Dereng. Lanjut. Sik, tak kono. Wong ado ki sangu ora. Kita sebagai seniman. Seniman, seniman. Hoi. Aku ora ngerti wae ngono kuwi. Sebagai seniman, jangan memikirkan honor. Jangan memikirkan ibarat man. Kancane dipikir lho. Kula mboten honor mboten nampani. Atau kula nampani. Eh, malaikat besok ditagih lho. Ditagih. Oh, kowe ning donya muni tidak menerima honor. Kowe dhewe sing muni, lha kan bojone nampani dadi ngono. Ya ora ngono. Yo, malaikate dengan teko pake. Kok iso? Sampean muai danongan ikhlas mboten. Maling ngamen. Mantene akeh 35. Nggih, apa kene ketek iki mati wong. Bilang gedang kok. Mati dan. Dir. Oh, sik warak. Terus, terus, terus. Thank you.
Bisa rutung. Alasanku tidak enak sumpah. Apakah ada dok jatuh? Duitmu rutung. Mas, selama ganong sportif, apapun yang terjadi tetap biru alik. Apa yang menunggu ganongan? No, gagal. Balik. Pisan kas. Aku lagi nama lu. Balang ini lu. Cek dulu kupon rambut. Ya, baru kancaku. Hei. Pak, orang tua wajib dihormati. Kowe wani karo wong tua. Senajan tombae kuwi gak duwe rambut. Loro ati, bae loro ati. Sebagai wong enom. Kuwi ngerti wong tua kudune dihormati. Lah kok ngomong kowe rasane ra duwe rambut. Potong ping 4 lagi belok. Wah, jenengan penggembira seni loh. Tetap kita dukung. Apa meneh jenengan kanca-kanca didukung ya? Daleme pundi? Kalih, Pak. Nanggap loh. Wah, ya. Ndak lek kapan nih Pandhe? Kapan nih Palembang? Pandhe. Pandhe. Kapan sok tanggal papa tajuk nih Palembang? Tapi ya bukti. Wah. Maskeran.
Maskeran. Aku bingung sapa iki. Hei, dengku to. Lekek to ambune. Yo, masak ngawur. Jumbahe bojoku len. Alah-alah, dek iki jumbah bare terus nggih kelap lekek. Ya apa-apa digawe ana sing mbah milih aku e. Bojoku mbah Rahmat kuwi mboken mbah bali. Dirah koyo nek tok. Ya ora apa-apa aku rembug bojo. Lah kowe bojo sing sitok ae. Ayo ayo. Yo. Bojoku saiki enom, Le. Enom apa sitoke sapi? Wong ki mbok, wong ki mbok duwe bojo iki kaya kentut sitok. Piye? Sitok ning tauman, sitok ning jumbah. Eh, eh. Bara payu ya. Ayo. Eh, Mas. Sampeyan ki lanang. Gedang raja, Dek. Wong lanang terima ki jalan pipis kok aduh. Eh, wong lanang kowe karo film India. Wong lanang menang keri. Eh, apa anak wes budoro mesti. Lah mati, Mas, Mas. Lah, kula bojone yo ora enak. Wong iki padha. Kamu tahu lho, eh? Aku yo wes. Aku tahu separuh. Ngomong gitu.